bocah ki ning ndi to kok karipan kok piye nonton perwayane ora balik. Jam 2 awan kok orang ketok wayah makane pitik kok. Iki bocah iki jane kok ora mulai-mulai. Kok ngelamun ae to yu? Kayak putumu sak gulung ning terase Pak Eko. Gara-gara makan mabuni kira apa-apa. Yo wis tak bukae dhisik, makan pitik sasane sangganya ae kok. Jare sapa mau sing gulung aku ki jan. Assalamualaikum. Salam. Lah aku udah. Jare sapa mau sing gulung aku ki? Sapa ya? Kenok paling. Bayar kok lele. Enggak ngerti wong ngantuk piye lho. Kita dadi pakan pitike kae, selak keliren pitike kae. Kok bisa lho? Wong ndelok bal-balan wae kok dadi kerinan. Tak tunggu bisa sejam. Kok tak pakane piye. Nang tangi elek pitike dipakani selak mati kabeh kok pitike. Malah ngorok-ngorok iki kan tangi. Jane iki nek apa to, Mbok? Kok sik lho. Ya wis lho lek pitike modar ya engko garek digoreng lho, Mbok. Ayo gek tangi, kora-korane akeh kae lho. Ora kecandak malah turu wae ngorok. Tangi. Kora-kora meneh. Wes tak turun dhisik sejam ah. Sejam ki suwi. Ya Wes lak kalau Allah. bengi urung disakorai ae. Ngorok-ngorok wae ora gek tangi lho. Mbok wis lak kesel iki lho. Ning gugah iki mau ora menyat-menyat. Aduh. Lara boyoke. Aduh biong, lara sikile lara. Ngantuk tenan. Mbok iki aneh-aneh. Ngembangane pitik. Pitik ujung-ujunge yo dibelah juga. Iki ngopo e? Pitik. Pitik kabeh iki. Mangan. Gendang gede, gendang cilik, ora repoti. Angker. Ngantuk meneh. Tak sambung turun meneh lah. Wong jangan mangan pitik, nek wis panganane darah lagi segor darah kelet. Tak turun ngopo kuwi ngantuk. Ben-beneran rancak ngantuk.
dikomboke si koran-koran dhisik ah. Untuk bakti aku ya Allah sendal itu tak pedet. Aku koran-koran sih tapi ngantuk Bayu ngene arep kora-kora. Jan kora-kora sak truk ngene iki. Pas truk dhewe ne pegel kabeh tangan wis tinggal turu los. Turu nang ndi iki? Sak sembarang lah tinggal turu. Bocah kan kora-kora malah turu. Ditenono kowe. Oh, apa lah kowe? Tani. Ampun, Jane nek apa to yu ning mburi iki tak rungokne gemerah ae. kae lho putuku ki tak kene korah-korah ki malah turu wae tak goyak banyu sak bak kae mau.